Selamat siang menjelang sore. Pelepasan patin di kolam pancing Bakso Kekel. Ayo sampai mancing bengi, langsung OTW iki patine ya. 2 hari berturut-turut pelepasan patin, wingi patin, saiki patin ya. Jadi dina Minggu kan wis lengkap pelepasannya. Untuk tiket malam 85 ya, kolamnya buka 24 jam. Jadi kalau ke Bagel isuk-isuk, sore opo bengi iki. Soalnya dua sesi ya. Untuk sesi malam dimulai dari jam 4 sore, batas malam sampai jam 4 subuh. Kayak teko jam 4, teko jam 5 gak apa-apa, jam 6 gak apa-apa, jam 7 gak apa-apa yo. Sesi malam sampai jam 4 subuh. Pulang kerja pengen mancing nang Bagel, gas. Lokasinya di Jalan Raya Bobo, Kecamatan Menganti, Kabupaten Gresik. Monggo, Mas. 2 hari berturut-turut tuh pelepasan patin. Senin ada, Selasa ada. Kemana rek dino Minggu full lengkap. Selasa malam tiketnya 85 ya. Sampean hadir nang kolam pancing Bakso Kekel, langsung OTW. Untuk sesi malam dimulai dari jam 4 sore, batas malam sampai jam 4 subuh. Jadi mau datang jam 5, jam 6 malam, jam 7 malam boleh. Masuk mantuk gak sampai jam 4 juga gak apa-apa, guys. Enaknya sampean. Ayo bengi iki. Up. Merapat ya nang kolam pancing Bakso Kekel. Nah, tiket hariannya 85. Oke. Oke, nul. Ya. Penimbangan pertama dimulai dari 0, monggo nanti malam ya. Pas. Hadir nang kolam pancing Bakso Kekel. Sesi malam tiket 85. No. Iki aku juga bengi lho, Rek. Soalnya Mas Bondet lagi libur, jadi tak jogoe kolame. Dengan jadi bengi langsung OTW, nggawa pancing yo. Dua langsung hilang, bos. Bunyi sana. Iki mau teko Boys langsung nang Bagel lho, Rek. Nek nang Boys kan buka isuk. Sirip merah. Jangan sampai dilewatkan loh bengi iki nang kolam pancing Bakso Kekel Selasa malam tanggal 1 Juli lo, awal bulan, Rek. Nah, gas, pulang kerja pengen mancing, pompong anak yo Brian sekolah dijak mancing nang kolam pancing Bakso Kekel. Ini aku sing juwo gorek tak jogoe kolam. Pelepasan patin 2 hari berturut-turut ya, Senin dan Selasa hari ini ada. Monggo Mas, malam hari ini nggih, sore-sore. Kayak esuk teko bengi, teko sore jam 4, ya guys, teko sore teko bengi. Ya men iki pancen panas, Rek. Asar ate asar jam 2.30 ya. Kurang sak jam engkas sesi malam dimulai. Ayo Mas sing pengen hadir nang Bagel, nang kolam pancing Bakso Kekel. Oh, wong-wong ngumpul ndek gone tembok, Rek. Pancen nek ndek tembok iki adem srep. Oke, pas. Ya oke. Enak iki, Rek, gaspol. Wingi patene gede-gede iki paten rame. Warna-warni ndek kolam iki. Tapi tak jamin iwake apik, rek. Langsung silem. Patin sirip merah. Tuh, delok wis siji-siji ya iwake ya. Nah, terima kasih yang sudah nonton. Tak tunggu hadirnya malam hari ini ya. Sampean mancing nang kolam pancing bakso kekil. Nek durung tau nang Bakil, chat aja WA, nanti tak share vlog. Wah. Lek sampean pas sesi pagi, iku memang lapake kan sik adem-adem, tapi kok lek wis awan ki biasa wong-wong pindahin nang lapak tembok. Apa? Gak iso di zoom, rek. Ono sing oleh. Sik burono sampe entuk oleh wakeh, wis tak video, engko tak share. Tak. Nek kolam ono sedia pelet Galatama, bapake, pelet Mas Brewok sama pelet Sangrai ada. Sama nek misalnya mancing bawal utawa gurami, bawa umpan cacing atau jangkrik itu sampean beli dari luar aja. Soalnya di kolam cuma sedia pelet-pelet standar biasa. Nah, Mau nang pasar sih. Wis yo, sampean hadir monggo. Kalau malam tak pagi gelangnya wajib dipakai ya. Semisale malam-malam ta pas awan-awan tangane gatel tarisi boleh dilepas tapi disimpen. Tapi kalau misalnya masih masuk pertama gelangnya dipakai aja dulu. Wedine kok lali-lali sing jaga tiket keliling. Cek tiket, cek gelang. Terus lek bayar itu dapat gelang. Lek golek gelang ku berarti sampean mancingnya gratis, rek. Lek gak dikai gelang ku mancing. Heeh. Soalnya sampean ku beli tiket jadi ada bukti bayare yaiku gelang. Lek gak dikai gelang, sampean bisa komplain ke aku. Ya, pokoknya pas bayar pasti dapat gelang. Terutama yang mancing malam, soalnya bengi iku ono cek tiket gelang, dadi engko harus dipakai dulu. Jabani Heeh. rewangi nakal kayak ditarik dari gelang ya. Eman sampean, karuane sampean gak bayar lek gak dikai gelang lho ya. Pokoknya sing jaga selain aku utawa Mas Pajar, ono sing narik tiket, sing jaga tiket harus sampean dapet gelang, harus sampean minta. Misalnya lek gak dikai gelang lho ya. Harus diminta, kalau gak dikasih sampean boleh kasih tahu ke aku, oke. Soalnya sampean ku wis tumbas gelang iku larang. 85. Jadi harus ada bukti pembayaran gelang itu. Ya. Terima kasih ya, Mas. Sampai ketemu malam ini nak kabeh bakso kekil nggih.